balik ning rutinitas meneh yo bes. Bar bodo golek kaya yo nyiap-nyiapke warung. Meh dasaran meh buka warung iki aku. Yuk noto dhisik amit. Waduh Pak Tobrut lewat. Iki aku noto barang-barang sing wis tak tuku winginane yo. Saiki wayahe noto ke barange wakeh sampai tekan ratan. Yuk dijupuk yuk selek diseneni Pak Polisi mengko aku. Barangnya meresahkan tekan ratan iki. Iki sebagian ono barang-barang sing wis lawas tak restock, ono barang-barang sing anyar ki kaya sing iki berarti kudu nentukke rego meneh. Iki karang ora ono energi rek duwe energi, akhirnya aku menentukan sing 0 energi wae, sing penting cek entuk untung Mas yo, untunge sithik yo guys yo. Tak mbuak sampah sik. Waduh ketendang opo iki aku. Nendang opo iki? Wah, sak kardus aqua. Kuat bareng sikilku iso nendang sak kardus aqua yo guys yo. Saiki tak noto dhisik aquane ning jero lemari pendingin yo guys yo. Iki wonge sing do lewat wis do tolah-tolah selek Pak do tuku iki, tapi kosek urung tak buka ya warunge, tak noto-noto bareng dhisik yo. Sejujurnya aku yo orang ngerti iki barang ki apa minyak matahari kah atau apa, orang ngerti. Kayak Mbak Tobrut wis mulai tolah-toleh selek Pak tuku kae wisan. Yo tinggal siji maneh bar iki wis iso buka dasar yo guys yo. Yo kaya pas mau karang ora duwe energi, akhirnya njupuk sing 0 energi wae. Untung sithik-sithikan wis rak popo wis yo. Engko yo keklumpuk dhewe duwite yo. Wis rampung kabeh, tak mbuak sampah dhisik. Waduh, amit yo Mbak yo. Mbuak sampah aku yo Mbak. Amit Pak. Yo wis iso buka toko aku saiki, wis lengkap kabeh yo guys yo. Tak golek posisi sing penak dhisik aku, tak ning tempat kene. Wayahe buka yo. Yo wis tak buka. Yo monggo mampir yo. Dasar sithik-sithikan dhisik yo guys yo, soale tokone yo isih cilik, modale yo isih sithik. Monggo yo. Waduh, bupolwan borongi iki. Wayah barbodo borongi iki bupolwan iki. Toko liyane urung do buka, sing isih buka kene toke iki pasti laris manis iki.